Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur kabeh lan warga Betawi di mano bae berada. Pernah kebayang gak, ondel-ondel hidup bawa pesan leluhur di tengah pesta senja Mas Wiroto? Nah, sebelum lanjut, jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu biar channel ini makin berkah. Bismillahirrohmanirrohim, kita mulai kisah ini dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Gusti Kang Murbeng Dumadi, penguasa langit dan bumi. Jangan lupa tulis sholawat untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga beliau di kolom komentar. Semoga hidup kita diterangi cahaya petunjuk. Kita diingatkan dalam Al-Quran surat Al-Hujurat ayat 10. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara, cocok banget dengan kisah persatuan di cerita ini. Tulis juga asal daerah kalian di komentar, dari Betawi, Jawa, Sumatera, sampai Nusantara lainnya. Tonton sampai selesai yo, karena di deskripsi ada satu pertanyaan, yang jawabannya bener bakal dapat hadiah, dan hadiahnya bakal disampaikan di penutup. Podo waktu senja Mas nyorot alun-alun Wirata Betawi, langit katon koyo kain sutra warna tembago sing disaput cahyo lembut. Matahari miring perlahan, nyemplung setengah di balik gapuro kerajaan, ninggalin bayangan panjang tiang-tiang pendopo. Angin sore ngoyang-ngoyang umbul-umbul pesta, bau kembang setaman kecampur aroma jajanan rakyat, dodol, wacik, kue cucur, lan pisang rebus. Rakyat kumpul berpesta, wong cilik nganti bangsawan podo lungguh sejajar, gak ono sekat, kabeh nyawiji dadi satu keluarga besar Wirata Betawi. Gamelan keraton ditabuh alus, nadane lembut lan agung, nyawiji karo irama gambang kromong Betawi sing riang lan jenaka. Suara gong ketemu kenong, disambut kecret lan suling Betawi, gawe suasana pesta sing ora mung rame, tapi uga khidmat. Bocah-bocah melayu sambil ngguyu, para sepuh lungguh nyeruput wedang jahe, sementara para ibu ngerumpi bapanen, keluarga, lan harapan masa depan. Pesta iki dudu mung hiburan, tapi lambang rasa syukur marang Gusti, lan bukti yen Wirata isih adem ayem, kemah ripah loh jinawi. Ing tengah gegap gempita kuwi, ana siji pemandangan sing gawe ati kaget lan merinding. Ing pojok alun-alun, cedhak panggung utama, berdirilah ondel-ondel tuwa. Awak gedhe saka kayu lawas, cat wis pudar, nanging sorot mripate katon urip. Ondel-ondel iki dudu boneka anyar, nanging warisan leluhur Betawi, sing miturut cerita para sepuh, mung bakal obah yen tanah lan wong-wonge lagi butuh pepeling. Rambut ijuk kaya nyimpen debu wektu, lan sandangane motif lawas sing wis ora umum dienggo wong saiki. Nalika tabuhan musik tekan pucak, ondel-ondel kuwi alon-alon obah. Ora kasar, ora ndadak, nanging kaya wong tangi saka semedi dawa. Saka njero awak kayune, keprungu swara serak nanging tegas, kaya swara wong tuwa sing wis ngalami akeh jaman. Swara kuwi ora jerit, ora marahi wedi, nanging gawe kabeh wong mandeg, meneng, lan masrahake kuping lan ati. Wahyu lawas metu, ora nganggo kilat utawa geni, nanging nganggo tembung lan geter batin. Wahyu kuwi nyeritakake silsilah Wirata, kerajaan sing wis suwe dadi panggonan aman, papan perlindungan, lan papan panyamaran para satriya luhur. Wirata dudu kerajaan sembarangan, saka jaman biyen, tanah iki dikenal dadi papan wong-wong sing laku prihatin, adil marang rakyat, lan ora grusa-grusu nguper kamulyan. Ondel-ondel nyebut yen Wirata tau dadi panggonan Pandhawa ndelik, nalika jagat Barata gonjang-ganjing amarga dengki lan perebutan tahta. Nalika Pandhawa kudu ninggal kamulyan lan urip kanthi nyamar, Wirata sing buka lawang tanpa takon asal-usul. Raja lan rakyat milih welas asih tinimbang wedi. Cerita iki dudu mung sejarah, nanging pepeling, yen negeri sing kuat iku dudu sing tembok paling dhuwur, nanging sing atin paling lapang. Swara ondel-ondel nyusup nganti jerone ati wong-wong sing ngrungokke, kaya ngelingake yen sejarah ora mung kanggo dielingi, nanging kanggo diteladani. Ondel-ondel banjur nerusake critane bab keluarga Raja Wirata, sing uripe ora adoh saka rakyat. Raja Wirata digambarake minangka pemimpin sing luwih seneng ngrungokke tinimbang mrentah. Ing istana ora mung ana aturan, nanging uga guyon lan tangis, nuduhake yen kraton iku omah,
dudu menara sing adoh saka bumi. Ing tengah keluarga iki, tuwuh para wanita luhur sing ora mung ayu rupa, nanging kuat jiwa. Salah sijine yaiku Wayang Utari, putri Wirata sing alus atine nanging teges tekade. Utari dudu tipe putri sing mung lungguh nunggu dawuh. Wiwit cilik, dheweke wis diajari maca tanda alam, ngrungokke bisikan ati, lan ngajeni wong cilik. Ing pesta senja kuwi, nalika wong liya gumuyu, ati Utari krasa ora tentrem. Ana geter aneh, kaya ana awan peteng sing ndelik ing balik cahya emas sore. Ing sisih liyane ana Wayang Sudesna, permaisuri Wirata, wanita sepuh sing wis ngicipi asem manise urip kraton. Sudesna wicaksana, omonge ora keras nanging tembus. Kawicaksanan ora mung saka buku utawa guru, nanging saka laku urip. Sabar nalika diuji, adil nalika duwe kuwasa, lan eling nalika dimulyakake. Nalika ondel-ondel ngomong, Sudesna ora mung ngrungokke nganggo kuping, nanging nganggo batin sing wis ditempa pirang-pirang taun. Ondel-ondel banjur ngandharake yen wahyu iki ora mung kanggo dipuji utawa dijadikan tontonan, nanging kanggo dadi tandha. Ana benih ancaman sing wiwit tuwuh, ana niat ala sing ndelik ing balik senyum lan pesta. Nanging leluhur ora paring wahyu kanggo gawe wedi, nanging kanggo ngelingake supaya waspada lan rukun. Kaya filosofi Jawa lan Betawi sing padha, yen ati rukun, bala bakal adoh. Nalika swara ondel-ondel alon-alon meneng maneh, pesta ora langsung bubar. Nanging suasana wis beda. Wong-wong isih nyanyi lan nari, nanging ana rasa eling sing nyelip. Para sepuh padha saling pandang, ngerti yen iki dudu kedadean biasa. Ondel-ondel bali meneng, kaya kayu mati maneh, nanging pesene wis urip ing ati kabeh sing nyekseni. Senja emas terus luntur dadi peteng, nanging ing Wirata Betawi, wengi kuwi dudu wiwitan pepeteng, nanging wiwitan tanggung jawab. Silsilah, sejarah, lan wahyu wis dibuka maneh. Lan saka kene, lakon gedhe bakal diwiwiti, lakon babagan pilihan, milih lengah amarga pesta, utawa milih eling demi njaga negeri, keluarga, lan warisan leluhur. Ondel-ondel itu ora mung joget kosong kaya tontonan pasar malam biasa. Gerakannya beda, luwih teratur, luwih teges, lan kebak makna. Saben langkah kaki gedhen geterake lemah alun-alun, kaya ana sandi sing dikirim marang wong-wong sing peka batine. Tangane ngangkat alon, banjur nuting arah pinggir negeri, arah sing adoh saka panggung pesta. Mripate sing gedhe ora mung mandeng kosong, nanging kaya nyawang perkara sing durung katon wong umum. Saka gerak lan geter kuwi, wong-wong sepuh kraton padha paham, iki tandha dudu hiburan. Wahyu sing disimpen ondel-ondel iku alon-alon kebuka. Leluhur ngirim pepeling, yen bakal ana penyerangan licik, dudu perang terbuka nganggo genderang lan panji, nanging serangan alus sing nyusup nalika rakyat lagi lengah dening pesta. Musuh ora teka nganggo waja, nanging nganggo senyum lan pura-pura dadi kanca. Wektu wong-wong seneng nari lan mangan, wektu kuwi uga dadi wektu sing disenengi wong licik kanggo nyebar pituduh palsu lan adu domba. Rakyat akeh sing durung sadar. Wong cilik mikir, iki mung dongeng leluhur, sing penting saiki seneng. Nanging ora kabeh wong nutup ati. Ing tengah alun-alun, ana siji tokoh sing langsung nangkep makna kuwi kanthi cetha, yaiku Wayang Srikandi. Dheweke ora kesatriya sembarangan. Srikandi asal saka garis ksatria luhur, getih pejuang lan pelindung wis mili ing nadine wiwit lair. Nanging kesaktiannya ora tau nggawe dheweke sombong. Srikandi wis biasa ngrasakake yen bahaya paling gedhe kerep teka kanthi alus lan meneng. Nalika wong liya isih ketawa, Srikandi wis waspada. Sorot mripate dadi luwih landhep, napase diatur, lan sikap tegak nanging ora kasar. Tangane nyekel panah pusaka, pusaka lawas sing ora mung digawa saka besi, nanging saka sumpah lan laku prihatin para leluhur. Panah kuwi ora tau digunakake kanggo pamer kesaktian utawa golek jeneng. Srikandi tansah eling pitutur gurune, pusaka iku amanah, dudu dolanan. Panah pusaka kuwi digawa bukan kanggo nyerang luwih dhisik, nanging kanggo njaga.
Njogo wong cilik sing lagi lengah, njogo bocah-bocah sing isih ngguyu, njogo ibu-ibu sing lagi sibuk ngatur panganan pesta. Sri Kandi ngerti, yen kesatria sejati ora mung gagah ing medan perang, nanging kudu luwih gagah nalika milih nahan diri demi kedamaian. Ing pojok alun-alun, Sri Kandi ketemu pandang karo wayang Utari. Tanpa tembung dawa, loro-lorone wis paham. Utari krasa ana awan peteng sing ndelik ing balik cahya lampu pesta, lan Sri Kandi krasa ana gerak alus sing ora beres ing pinggiran negeri. Keduane wanita, nanging loro-lorone nggawa tanggung jawab gedhe marang Wirata. Bedane, Sri Kandi maju nganggo kewaspadaan raga, Utari nganggo kepekaan rasa. Sementara kuwi, wayang Sudesna ngamatake saka pendopo. Permaisuri sepuh iki ora grusa-grusu menehi dawuh. Dheweke ngerti, konflik sing bakal teka iki dudu konflik kasar sing bisa dirampungake nganggo pedang wae. Iki konflik antar ambisi kekuasaan lan kewajiban njogo kedamaian. Ambisi iku panas, pengen cepet menang. Kedamaian iku adem, kudu sabar lan mikir adoh. Ondel-ondel banjur ngencengi gerakane. Jogetane dadi luwih cepet, banjur mandeg mendadak. Ing mandegi kuwi, ana rasa tegang sing ora bisa dijlentrehake nganggo tembung. Kaya jagat nahan ambegan sedelo. Para pengrawit mandeg nabuh, gambang kromong mati suarane, mung ana swara angin lan detak ati wong-wong sing peka. Sri Kandi ngerti, iki wektu kanggo tumindak, nanging tumindak sing alus. Dheweke ora ngundang prajurit metu nganggo senjata lengkap, amarga kuwi malah bakal gawe panik. Dheweke mung menehi isyarat cilik marang para penjaga sing wis sedya lan ngerti sandi kraton. Penjagaan diperketat, nanging katon kaya biasa. Wong-wong isih mikir pesta tetep aman. Ing jero ati Sri Kandi, ana perang sing luwih gedhe. Perang antarane naluri pejuang lan tanggung jawab pelindung. Yen dheweke nuruti naluri, panah pusaka bisa langsung mabur, nyapu ancaman sadurunge tuwuh. Nanging yen kuwi ditindakake tanpa bukti, rakyat bisa cilaka, lan Wirata bisa pecah saka njero. Mula Sri Kandi milih dalan sing luwih abot, ngenteni, ngawasi, lan njogo. Ondel-ondel wis rampung menehi tandha, nanging perane durung rampung. Leluhur kaya ngendika tanpa swara, yen konflik iki ora bisa dihindari, nanging cara ngadepine sing bakal nemtokake masa depan Wirata. Apa bakal dadi cerita getih lan dendam, utawa dadi kisah kawicaksanan lan persatuan. Nalika pesta terus lumaku, ana lapisan liyane saka kenyataan sing mlaku bareng, lapisan sing mung bisa dideleng wong-wong sing eling lan waspada. Ing lapisan iki, ambisi kekuasaan wiwit obah kaya ula ing suket, lan kewajiban njogo kedamaian dadi tameng sing kudu dijaga kanthi sabar lan iman. Ing wengi sing katon rame lan cerah kuwi, benih konflik wis ditandur. Lan ing antarane jogetan ondel-ondel, cahya lampu, lan tawa rakyat, Sri Kandi ngatik minangka tembok tipis nanging kukuh. Tembok sing misahake Wirata saka petaka sing durung katon. Di balik kisah perang lan ancaman sing alon-alon nyedak, ana cerita liyane sing luwih sepi nanging luwih abot bobote, cerita babagan cinta lan keluarga. Cerita sing ora rame nganggo genderang, ora gumuruh nganggo sorak, nanging rame ing jero ati para pelakune. Ing kraton Wirata, nalika wengi wiwit gegirisi lan pesta isih kedengaran saka kejauhan, wayang Utari lungguh meneng ing serambi, nyawang langit sing petenge campur cahya lintang. Ati Utari ora tentrem. Ora amarga wedi mati, nanging amarga wedi kelangan. Kelangan ayah sing dikasihi, kelangan rakyat sing wis dianggep sedulur, lan kelangan Wirata sing tentrem. Dheweke ana ing tengah-tengah pilihan sing ora gampang, bakti marang ayah minangka putri, tanggung jawab marang rakyat minangka pewaris kraton, lan rasa tresna marang negeri sing wis dadi omah jiwa. Saben pilihan kaya narik ati saka arah sing beda, gawe dadane sesek kaya dicekel tangan sing ora katon. Utari eling jaman cilik, nalika bapake, Raja Wirata, gendong dheweke mlaku ing taman kraton. Nalika kuwi, kraton katon gedhe lan aman. Nanging saiki, nalika wis diwasa, Utari ngerti yen kraton ora mung bangunan, nanging amanah.
Amanah sing bisa retak yen salah nglakoni. Ing tengah gelisah kuwi, Utari ora nangis keras. Dheweke mung meneng, amarga ngerti yen tangis ora mesti ngrampungake, nanging mikir lan eling iku sing dibutuhake. Nalika Utari lungguh meneng, wayang Sudesna rawuh kanthi langkah alus. Permaisuri sepuh iki wis paham saka sorot mripat lan napas sing ora ajeg, yen ati Utari lagi kebak beban. Sudesna ora langsung ngomong. Dheweke lungguh ing sacedhake, ndeleng bareng langit wengi, kaya ibu sing ngerti yen anak perlu wektu sadurunge siap ngrungokke pitutur. Sawise suwe meneng, Sudesna alon-alon ngendika, "Nak, urip ing kraton iku dudu mung soal kuwasa lan kamulyan. Sing luwih abot, yaiku njaga ati supaya ora peteng." Tembung ora dawa, nanging tembus nganti jero. Utari ndeleng marang permaisuri, krasa ana anget sing mudhun ing atin, kaya banyu adem ing mangsa panas. Sudesna banjur ngajari laku batin sing wis dadi pegangan suwene urip. Sabar, eling, lan pasrah marang Allah. Sabar dudu meneng tanpa tumindak, nanging ngendhaleni ati supaya ora kesusu. Eling yaiku tansah sadar, yen kuwasa lan rasa wedi padha mung titipan. Lan pasrah marang Allah iku dudu nyerah, nanging nyandak kekuatan sing luwih gedhe tinimbang tenaga manungsa. Kekuasaan tanpa akhlak, iku mung peteng, ngendikane Sudesna kanthi swara alus khas kraton. Tembung kuwi ora diucapake kanthi nesu, nanging kaya doa. Bikin ati adem, nanging uga nggawe mikir dawa. Sudesna wis nyekseni pirang-pirang raja lan ksatria sing gugur dudu amarga kalah perang, nanging amarga kalah ngendhaleni ati dhewe. Utari ngrungokke kanthi tenang. Ing jero atin, tembung-tembung kuwi kaya disusun maneh, dadi pondasi anyar. Dheweke ngerti, yen tresna marang keluarga ora kena nggawe lali marang rakyat, lan tresna marang rakyat ora kena nggawe nglawan ayah. Tresna sejati iku nyawiji, ora mecah. Iki laku sing abot, nanging mulya. Ing wektu sing padha, saka kejauhan, swara rakyat isih krungu. Ana sing guyu, ana sing guyon Betawi, ana sing nyebut jeneng anak lan pasangan. Utari krasa, rakyat iki dudu angka utawa massa, nanging keluarga gedhe. Yen siji loro cilaka, kabeh kraton bakal krasa perihe. Pikiran iki nggawe Utari luwih mantep, sanajan rasa wedi isih ana. Sudesna banjur nyeritakake cerita lawas, cerita para wanita kraton sadurunge, sing kerep ora dicatet ing sejarah perang, nanging dadi penjaga keseimbangan. Wanita-wanita iki ora tansah nyekel senjata, nanging nyekel nilai. Nalika para priya rebutan kuwasa, wanita njaga supaya kraton ora ambruk saka njero. Cerita iki nggawe Utari krasa yen apa sing lagi diadepi dudu beban pribadi, nanging warisan laku. Ing tengah obrolan kuwi, Utari krasa ana owah-owahan alon-alon. Gelisah ora langsung ilang, nanging ora maneh ngremuk. Kaya banyu keruh sing didiamkan, alon-alon bening. Dheweke ngerti, yen rasa takut iku wajar, nanging ora kena dadi penguasa ati. Penguasa ati kudu iman lan akhlak. Wengi saya jero. Lampu minyak murup lirih. Sudesna pamit, ninggal Utari karo pikirane sing luwih tertata. Sadurunge lunga, Sudesna mung pesen siji, yen kowe bingung, bali marang Allah. Aja mung nyawang ancaman, nanging nyawang amanah. Utari ngadeg, ngadep kiblat, lan ngucap doa kanthi lirih. Ora nganggo tembung sing indah, mung tembung jujur saka ati. Dheweke nyuwun supaya ora dadi putri sing mung mikir keselamatan dhewe, nanging dadi bagian saka solusi. Ing wengi kuwi, Utari ora mung dadi putri raja, nanging dadi wanita sing wiwit nemokake perane. Lan ing kaduhan, ancaman isih ana, konflik isih nunggu wektu. Nanging saka serambi kraton, wis lair kekuatan sing ora katon, kekuatan batin, sing dibangun saka cinta, keluarga, lan laku spiritual. Kekuatan iki ora muni, ora pamer, nanging asring dadi benteng paling kuat nalika jagat njaluk tumbal. Nalika wengi wis mateng lan rembulan munggah alon-alon saka wetan, ondel-ondel tuwa iku bali obah maneh.
Gerakane ora rame, ora nyentak, nanging kaya wong sepuh sing arep buka rahasia lawas sing wis suwe disimpen. Rakyat wiwit meneng, ora amarga wedi, nanging amarga krasa ana bab penting sing bakal kawedhar. Ing kahanan kaya ngono, ondel-ondel ora maneh katon minangka boneka, nanging minangka jembatan antar jaman, antar leluhur lan anak putu. Ondel-ondel banjur menyingkap rahasia pusaka tuwa. Nanging sing dibuka dudu pedang, tombak, utawa panah sing nyilauke. Leluhur Wirata ora ninggalake pusaka wujud senjata perang, nanging ninggalake doa lan jikir sing wis dipraktikake turun-temurun. Jikir iki biyen digunakake kanggo njaga Wirata saka pagebluk, saka adu domba, saka hawa nepsu penguasa sing kesusu. Iki pusaka sing ora katon, nanging daya kerjane nyata. Swara ondel-ondel dadi lirih, kaya bisikan angin ing godhong beringin. Tembung-tembung sing metu dudu mantra aneh, nanging asmane Allah, tembung-tembung sing akrab ing kuping wong-wong sing uripe cedhak karo iman. Leluhur Wirata wis suwe ngerti, yen kesaktian sejati ora mung tenaga, nanging pengaruh batin sing bisa nenangake ati lan nyawiji pikiran. Senjata bisa ngalahake mungsuh, nanging doa lan jikir bisa ngalahake rasa wedi. Wayang Srikandi sing ngrungokke kuwi krasa, panah pusaka sing digawa kaya dadi luwih enteng. Ora amarga ilang kekuatane, nanging amarga dheweke ngerti, yen panah paling tajem iku ati sing bening. Wayang Utari uga krasa atin dadi luwih mantap. Gelisah isih ana, nanging ora maneh ngremuk. Kaya wong sing nemu arah sawise suwe kesasar. Ondel-ondel nerangake, yen pusaka doa iki mung bisa makarya, yen rakyat lan pemimpine guyub, rukun, lan ora adigang adigung adiguna. Yen ati pecah amarga dengki, zikir mung dadi swara tanpa makna. Nanging yen ati nyawiji, doa dadi tembok sing ora katon, sing kerep luwih kuat tinimbang benteng watu. Iki filsafat lawas sing sederhana, nanging abot tanggung jawab. Ing kahanan sing katon tegang kuwi, rakyat Wirata malah nuduhake sifat sing khas, tetep guyub lan urip kanthi humor. Ana wong Betawi nyeletuk sambil guyu alon, yang penting perut kenyang, ati seneng, urusan berat jangan dibawa tegang. Guyon kuwi nggawe wong-wong liyane mesem. Ora amarga ora peduli ancaman, nanging amarga humor dadi cara rakyat njaga waras. Bocah-bocah isih dolanan ing pojok alun-alun, pura-pura dadi ondel-ondel cilik. Para ibu isih nambah nasi lan lauk, ngomel-ngomel alus khas ibu Nusantara. Para bapak lungguh sambil ngopi, ngobrol bab urip, panen, lan harapan anak-anake. Kehidupan rakyat kecil terus mlaku, sanajan ancaman ngintip saka kaduhan. Iki dudu kebodohan, nanging bentuk iman sederhana, yakin yen urip kudu diterusake kanthi ati sing seneng. Ondel-ondel kaya mesem, yen boneka kayu bisa mesem. Leluhur seneng deleng anak putune ora kagawa rasa wedi sing remuk, nanging tetep eling lan waspada. Jikir lan doa ora dimaksudke kanggo gawe wong meneng pasrah tanpa usaha, nanging kanggo gawe ati tetep jernih nalika usaha dijalani. Iki sing gawe Wirata beda karo negeri liyane. Wayang Sudesna, saka pendopo, nambahake pitutur kanthi swara alus. Dheweke ngelingake, yen pusaka batin iki kudu dijogo saka politik licik lan kepentingan pribadi. Akeh wong kepengin kuwasa, nanging ora kabeh siap njogo nilai. Sudesna ngerti, yen pusaka doa lan jikir iki bisa rusak yen digunakake mung kanggo njogo kursi, dudu njogo rakyat. Ing tengah kabeh kuwi, ondel-ondel banjur alon-alon mundur. Gerakane dadi luwih alon, kaya wis rampung tugas. Nanging sadurunge meneng maneh, ondel-ondel menehi pepeling pungkasan, aja ngremehke sing cilik, amarga asring saka wong cilik lahir kekuatan gedhe. Guyon, gotong royong, lan rasa kekeluargaan iku uga pusaka, sing ora kalah penting saka doa lan jikir. Nalika ondel-ondel bali dadi boneka meneng, rakyat ora bubar kanthi panik. Wong-wong malah krasa luwih cedhak siji lan sijine. Ana sing saling nyuguhake panganan, ana sing rewangi ngangkat barang, ana sing mung lungguh bareng tanpa ngomong. Guyub iku nyata, ora mung slogan.
Iki kekuatan sing ora bisa dicatet ing kitab perang, nanging bisa nyelametake negeri. Wengi terus mlaku, lan ancaman isih ana, durung rampung. Nanging Wirata saiki duwe tameng anyar, doa leluhur, zikir sing urip, lan rakyat sing ora kelangan humor. Ing kahanan kaya ngene, musuh sing paling bebayani dudu sing nyerang saka njaba, nanging rasa wedi lan pecah saka njero. Lan kanggo ngadepi kuwi, pusaka batin luwih dibutuhake tinimbang 1000 senjata. Ing alun-alun Wirata Betawi, lampu-lampu isih murup, tawa isih krungu, lan zikir isih kasimpen ing ati. Ondel-ondel meneng, nanging pesene wis dadi napas. Lan saka kene, lakon bakal maju menyang puncak, nalika pilihan antarane kekerasan lan kawicaksanan bakal diuji kanthi nyata. Nalika malam puncak pesta tekan wektune, alun-alun Wirata Betawi katon luwih padhang tinimbang biasane. Lampu minyak lan obor dipasang luwih akeh. Suarane gamelan lan gambang kromong bali rame, nanging ana rasa beda ing hawa. Ora kabeh wong rasake, nanging wong-wong sing waspada ngerti, wengi iki dudu wengi sembarangan. Iki wengi sing bakal nemtokake, apa Wirata tetep dadi negeri sing rukun, utawa dadi korban ambisi sing delik. Para kesatria putri ora maju kanthi gegap gempita. Ora ana genderang perang, ora ana sorak prajurit. Gerakane alus, kaya angin sing ora katon nanging krasa. Wayang Srikandi mlaku ngubengi pinggiran alun-alun, mripate waspada, langkah mantap nanging ora ngundang curiga. Panah pusaka tetep ana ing tangan, nanging ora diangkat. Kesaktiane saiki ana ing ketenangan lan ketepatan, dudu ing kekerasan. Ing sisih liyane, Wayang Utari melu ngatur rakyat kanthi cara sing alus. Tanpa ngumumke bahaya, dheweke ngarahke alur wong-wong supaya ora ngumpul ing titik sing rawan. Bocah-bocah digawa luwih cedhak karo pendopo, para sepuh diundang lungguh ing panggonan sing luwih aman. Kabeh katon kaya bagian saka pesta, nanging sejatin iki strategi perlindungan sing adhedhasar rasa tresna marang rakyat. Saka pendopo kraton, Wayang Sudesna nindakake peran sing ora katon, nanging penting. Dheweke lungguh tenang, ndonga lan zikir kanthi lirih, nyuwun marang Allah supaya ati para pelaku niat ala dilembutake utawa langkah digagalkan tanpa gedhe. Sudesna ngerti, ana peperangan sing ora bisa dimenangake nganggo senjata, nanging bisa dipatahake nganggo doa lan kebeningan batin. Rencana jahat sing wis disusun suwene wulan-wulan kuwi pungkasane ambruk tanpa perang besar. Wong-wong sing niate nyusup dadi bingung, sandine kebuka siji-siji, lan langkah ketangkep sadurunge tumindak. Ora ana pedang sing diayun, ora ana getih sing tumpah. Kamenangan diraih kanthi ketenangan, lan kuwi sing paling larani ambisi wong sing kepengin kuwasa kanthi cara licik. Ing wektu kuwi, akeh wong krasa kaya ana sing ngancani saka alam liyane. Dunia dewa lan kosmologi lawas sing wis suwe dadi bagian saka budaya, kaya melu nyekseni. Nanging ora kanggo disembah, ora kanggo dimulyakake ngluwihi Gusti. Ing Wirata, kosmologi lawas kuwi nyawiji karo dakwah Islam, dadi pangeling yen kabeh kekuatan, saka sing katon nganti sing ora katon, tetep ana ing sangisor kersane Allah. Langit wengi katon bening. Angin ngliwati alun-alun kanthi alus, kaya ngusap. Wong-wong sing eling krasa, iki dudu amarga kesaktian pribadi, dudu amarga pusaka raga, nanging amarga takwa sing dijaga bareng-bareng. Takwa sing ora mung ana ing lisan, nanging ana ing sikap, ora grusa-grusu, ora serakah, lan ora zalim. Nalika wengi alon-alon geser menyang fajar, ondel-ondel tuwa iku mandeg menari. Gerakane sing saka sore dadi sandi, saka wengi dadi penjaga, saiki dadi meneng. Kayune katon bali dadi kayu, rambute ora maneh obah, mripate ora maneh sumunar. Wahyu wis rampung. Leluhur wis paring pepeling, lan anak putu wis njupuk tanggung jawab. Fajar nyingsing karo cahya lembut. Rakyat Wirata Betawi padha ngucap syukur. Ana sing kanthi tembung, ana sing kanthi meneng. Pesta ora dadi rusuh, malah dadi luwih bermakna. Wong-wong krasa, wis liwat wengi sing abot tanpa kudu ngliwati perang.
Iki pelajaran sing ora kabeh negeri bisa ngalami. Pesan saka kabeh kedadian kuwi dadi cetha lan jero. Jaga persaudaraan, amarga pecah iku lawang mlebu paling gampang kanggo niat ala. Jauhi perebutan tahta sing zalim, amarga kuwasa sing dijupuk tanpa akhlak mung bakal ninggalake reruntuhan. Lan sing paling penting, jadikan budaya minangka jalan dakwah, dudu alat kesombongan utawa pemecah. Ondel-ondel, wayang, gamelan, lan tradisi ora dilawan karo iman, nanging dirangkul lan diarahke. Budaya dadi cara kanggo ngelingke, dudu kanggo nyesatke. Islam ora teka kanggo ngrusak akar, nanging kanggo ngresiki lan nuntun supaya akar kuwi ngasilke woh sing apik. Wayang Srikandi ngendhegake langkah, ndeleng rakyat sing wiwit bali menyang urip biasa. Wayang Utari mesem tipis, krasa lega nanging luwih dewasa. Wayang Sudesna nutup wengi kuwi kanthi jikir, nyuwun supaya Wirata tetep dijogo saka fitnah lan adu domba ing mangsa ngarep. Ondel-ondel tetep meneng, nanging ora mati. Dheweke saiki dadi simbol penjaga, sing bakal obah maneh yen nilai-nilai iki dilalekake. Lan crita Wirata berpesta, ondel-ondel lan senja emas Betawi ora mung rampung dadi dongeng, nanging dadi pitutur urip. Yen kekuatan sejati ora ana ing rame lan gegap, nanging ana ing takwa, persaudaraan, lan akhlak sing dijaga bareng-bareng. Lan nalika srengenge munggah kanthi sampurna, Wirata ora mung slamet saka ancaman, nanging uga luwih ngerti jati dirine. Negeri sing ora gumunggung karo kesaktian, ora mabuk kuwasa, lan ora ninggalake rakyat. Negeri sing ngerti, yen cahya paling padhang ora teka saka obor utawa emas, nanging saka ati sing eling marang Allah lan tresna marang sesama. Alhamdulillah, kisah Wirata berpesta, ondel-ondel dan senja emas Betawi akhirnya rampung kita simak bareng-bareng. Jangan pernah bosan bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan keluarga beliau, lan terus tingkatkan takwa dalam hidup sehari-hari. Bagi yang menjawab pertanyaan di deskripsi dengan benar, kita doakan. Ya Allah yang Maha Menjaga, limpahkanlah kepada saudaraku keturunan dan keluarga yang baik, yang menjadi penerus akhlak mulia dan kemuliaan hati. Amin. Bagi yang jawabannya belum tepat, tetap kita doakan sehat lahir batin dan penuh keberkahan. Jangan lupa komen request judul cerita selanjutnya, apalagi yang bertema ondel-ondel. Insya Allah kita angkat lagi dengan kisah yang lebih dalam dan penuh hikmah.